fi kitabihil karim. Walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai, para pinispuh lan para sesepuh, samudayanipun ingkang tuhu kawula takzimi lan kawula dhereki, sumrambah dhateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati dening Allah. Pinaringono kesehatan lahir batin, pinaringono umur panjang ingkang barokah, pun paringono kejembaran rezeki ingkang halal barokah, putra wayah dados solare ingkang solih solihah, pungkasan kita sedaya muga-muga dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat sonten menika pribadi kawula katakdiraken dening Allah saged silaturahim dhateng panjenengan sedaya kanthi boten manggihaken alangan. Lantaran kula dipun timbali dening keluarga saking almarhumah Ibu Sulastri ingkang kawula kadhawuhan nderekaken acara 1000 dintenipun. Lah muga-muga pisuwan kula menika pikantuk ridane Allah lan saged mbekta kemanfaatan awit donya ngantos akhirat. Bapak Ibu lan para rawuh, matur bab ngupakara wong mati niki cekak aos mawon. Kula mboten badhe matur kathah-kathah mumpun jam gangsal. Ngupakara wong mati niku nek didelok hadise Kanjeng Nabi ngeten, Pak. Kula nate buka nang hadis Kanjeng Nabi dawuh, idza matal mu'minu hamaruhu haula darihi sahrun fayang duru ila man khalafa min iyalihi kaifa yaksimu malahu wa yu'addi duyunahu. Cara Jawane, nalika ana wong mukmin ki mati, mbah lanang mbah wedok, niki rohipun sakwise mati niki rohipun le mubang-mubeng nang kiwa tengen dalem sing dienggoni nalika urip niku jaman sewulan, Pak. Dadi ruh niku mubang. Perlu apa? Ngendikane Kanjeng Nabi ruh le mubang-mubeng nang omah jaman sesasi payang duru ilaman kholafa. Arep ningali anak putu sing ditinggal mati kuwi sakwise tak tinggal mati priye? Do genah padha koclok. Nggih. Dadi wong mati niku harus mati preso lho yu. Asing didelok apane? Aku mati ninggal bondo. Bondo tinggalanku ki lek ngedum bener apa ora? Niku dipun presani. Wong nek ditinggal mati sing tuwae kadang-kadang rebutane. Nggih napa mboten? Sing paling pinter dhewe iki nalika gering cak durunge mati kuwi dicedhaki, diomong-omongi terus disodori kertas.
Mbah monggo kula suwun tapak asma tecap jempol pupung simbah tasih sugeng. Ala ya ora mikir muni gen apa ben apa ya to oh iya. Jebulane nang kono kuwi surat sing ditulis nang kono kuwi unine sesuk nek aku mati sawah kidul desa sawah kulon desa sawah wetan desa lor desa kowe kabeh edan kok ngono. Ah niki wong mati niku wau ruwen ngelok sing kok ngono. Wayang dulu ilaman kholaf. Sing nomor loro didelok meneh aku jaman uripe sadurunge mati ki ndek utang. Ana kalane utang karo Allah mergo aku nalika lara ninggal salat. Ana kalane utang karo menungso nalika aku sadurunge lara ndek utang karo si fulan semene. Iki utangku maring Allah, utangku karo padha-padha, iki karo anak putu do disauri ora. Iki sing sedo ngerti kan. Aja kok duwe penemu. Tenang, bapak simbok mati. Wis ora ana sing ngaru biru. Ndasmu njeblok. Jadi sing sedo niku preso. Lah sak sampunipun roh niki setunggal wulan mubeng-mubeng nang dalem sing dilenggahi wis preso karo anane anak putu. Kalayan Allah roh niki mau dipindah didokokke nanggon papan panggonan saengge ngubur jasade roh niku. Nang kuburan kaya kene kuburan kono sing ngubur Mbah Sulastri. Niku pirang dina roh niku didokok teng mriku niku setunggal taun, Kang. Ruwe niku lek gogok nunggoni jasade niku setunggal taun. Lah perlu apa? Arep ndelok anak putu. Sakwise tak tinggal mati aku dikuburno kene do gelem nileki apa ora. Wong ana kok karo mbahne nalika urip gemati mandang mbahne mati blas ora tau ziarah nang kuburane. Ana apa ora? Aku ngerti wong-wonge rene kok ndene. Ben krasa. Paham ora mboten? Niki roh niku ngerti. Jadi nek anak putu ki ditinggal mati karo mbahne atau bapak. Nek wis setahun didokok teng mriku, rohe tiyang mukmin niki wau kalih Allah dipindah malih. Dipindah teng pundi? Dipindah nang papan panggonane kumpule ruwe wong mukmin sak ngalam donya. Kanipun Imam Abu Hurairah ruwe wong mukmin iki dikumpulke nang telehe manuk sing manuk iku rupane ijo uripe manuk niku nang swarga. Jadi secara tidak langsung wong ki nek matine diparingi tetep imane niku sadurunge kiamat iki wis dipapakke nang swarga. Mula awake dhewe iki do penuwun karo Gusti Allah sesuk kapan-kapan ditimbali paringono mati sing husnul. Paham napa mboten? Wis iki dieling-eling lho yu. Dadi nek wong tuwa wis mati iki anak kudu rumangsa. Aja nglalekke. Nggih. Malah kula nate ningali nanggon kitab I'anatut Thalibin. Ha iki sing duwe sing iso maca kitab goleki engko tak udohke. Ya. Niku ngendikanipun ruwe tiyang pejah sing mukmin niki wau. Niki nek pendak malam jemuah iki bali, Kang. Bali nang omah. Awit lebar asar dina Kemis niku ampun tata-tata nang latar. Roh niku. Mangke anggere magrib jeng niku wis manjing nang ngarepan lawang niku bengok roh niki. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sinin tawilin wa isnin sadid far'amuni qabla an takunu misli. Cara Jawane, he kerabatku, he ahliku. Ayo anak putuku,
Aku iki nang buwenan sing suwe mangsane. Bodhong buwenane kuat, aku ora iso metu saka kono. Apa iya kowe kabeh mbok iya padha melasana karo aku sadurunge kowe kabeh nusul aku. Niki roh sambat kaya. Dadi wong mati nek ora dikirim susahe pol. Malam jemuah niku njaluk kiriman. Wis ditunggu lebar maghrib kok anak putune ora malah ngirim malah ndelok TV. Ditunggu. Mbok menawa engko lebar isa nganti isa urung rampung. Ditunggu mbok menawa engko jam 12. Mandang rampung le ndelok TV mapan turu. Niki roh terus bengok malih. Ya man sakana buyutana wala bisu siabana hal minkum min aadin yadkuruni anak putu sing nggoni omah tinggalanku sing maculi sawah tinggalanku sing ngedol Tegal tinggalanku apa ana kowe kabeh sing do kelingan karo aku. Niki roh niku susahe pol. Kula sampean iki mulane tinggal mati wong tuwa mbah atau bapak aja do lali ngirim. Malam jemuah kok ora kober ngirim bapakne mbokne sing wis mati. Oh alah dul. Mbok kelingan. Wong ya nek sing mati ki ora babar pisan wong mati ya tertinggal to yu. Ninggali omah nyatane gelem ngenggoni. Leres? Ninggali kendaraan gelem nunggangi. Leres? Ninggali sawah gelem maculi. Ninggali Tegal gelem ngedol. Ayo, ndane ra ngerti. Sing gitu kumiyo kae. Ngono kok kon ngirim bapakne mbokne sing mati jan ra gelem jan anak sambrenggelap tenan. Nggih napa mboten? Nggih. Kula sampean sebagai anak putu aja do lali. Kanjeng Nabi paring himbauan. Irhamu mautakum. He wong sing padha urip-urip. Kok meneng wae to? Urip apa mati? Andene kok meneng wae? Tak baleni ya. He wong sing padha urip-urip. Lah ngono ki jenenge urip tenan. Kanjeng Nabi le dawuh, kowe kabeh wong sing padha urip, padha duwe rasa welas asih karo dulur-dulurmu, wong tuamu sing wis padha mati. Niku himbauane Kanjeng Nabi. Kula sampean kon melasi karo wong mati. Zaman semanten wonten sahabat ingkang matur. Badhe matur Kanjeng Nabi apa? Caranipun wong urip melasi wong mati nek kados pundi? Carane kados pundi? Kanjeng Nabi lek dawuh bisa sedekah. Nek bisa ngetokke sedekah, diwehke fakir miskin, sanak sedulur tangga teparo, ora mang maca apa-apa. Teko ngetokke sedekah ati niat ingsun sedekah, ganjarane tak kirimke bapak simbok sing wis mati. Ganjarane tak kirimke Pak Gedhe, Mbok Gedhe, Pak Cilik, Mbok Cilik, sapa kakangku sak patu. Niate teng ati nipun cekap. Sahabat matur malih. Nek mboten kuwasa ngangge sedekah Kanjeng Nabi. Lan mboten gadah bondo. Kanjeng Nabi dawuh. Wong Islam sedulurmu sing mati, wong tuamu sing mati kok wacakno ayat-ayat Quran. Syukur bisa 30 juz katamke. Nek kuat. Wah mboten kian Mbah Kyai, ayo surat Yasin. Wah surat Yasin kepadangan, ayo surat Ikhlas. Surat Ikhlas dereng apal. Upama wong Islam kok ora apal surat Ikhlas iki tak pikir pancen wis mangsane wacake surat Ikhlas. Lah ngono to ya. Ya kebangetan loh. Niki kula sampean melasi wong mati kon macake surat Ikhlas. Upamane malam Jumat bar maghrib bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin
Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin ya kana budu wa ya kana nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Wis ora mengokeh-okeh terus ndonga. Ya Allah Gusti, anggen kula maca Peteka. Ayo ta? Anggen kula maca surat Ikhlas. Mugi ganjaranipun paringaken simbah kula. Mbah Kakung, Mbah Putri, panjenengan paringaken bapak kula, biyung kula ingkang sedaya sampun sami bangka. Ya, muga-muga panjenengan paringi ngapura dosane lan dipadang jembarke kubure. Niku bapak mbah sampean sing nang kubur bungah, Kang. Ayo, sing ora ngandel. Sesuk malam Jumat tak kon macake nek wis rampung susul. Wah nang kuburan bungae pol kok. Paham napa mboten? Lah termasuk sing kudu mbekteni kuwi wong wedok sing di bojo ditinggal mati bojone. Jenenge Ron. Ana apa ora iki? Ora mangacung aku ya ora rabu. Mengetakon kok. Lah nek ana wong rondo sing ditinggal mati kuwi aja cok lali lek ngirim bojone. Ora ketung pendak lebar magrib kok dikirim Peteka sepisan. Ya. Syukur nek malam Jumat diwacake Yasin ditahlilke. Niki bojo sampean nang kuburan sing mati niki bungae tan kira-kira lho. Saking bungae iki bar dikirim karo sampean karo Gusti Allah matur, alhamdulillah Gusti. Kula panjenengan paringi bojo bektosipun dhateng kula sanget-sanget. Ngantos kula sampun pejah, bojo kula tasih tetep bektosi dhateng kula. Mila saking remen kula dhateng bojo kula Gusti, anggenipun bektos dhateng kula, nyuwun kanthi sanget mugi bojo kula enggal panjenengan susulaken kula. Menika. Wis saking bungae. Niki wong alam kubur. Barang ya apa ya. Niki gunane ngupakara wong mati niku teng mriku niku. Paham ora, Bu? Ya, wis. Niki nggon bab nyewu dina. Bacake ayat Qur, nek ora kuwasa sedekah bacake ayat. Sahabat matur malih. Kanjeng Rasul matur apa? Nek mboten kuwasa maos ayat Quran Kanjeng Rasul. Lajeng kados pundi anggen kula melasi dhateng derek kula ingkang sampun pejah. Kanjeng Nabi dawuh, "Fabi kalimatin thayyibah." Dulurmu sing wis mati wacakno kalimah thayyibah. La ilaha illallah. Cara sampeyan tahlil. Paham mboten? Nek muni la ilaha illallah no iso ora ayu. Ayo teko maca la ilaha illallah, la ilaha illallah ping 10, ping 100. Donga ya Allah Gusti anggen kula maca kalimah thayyibah ganjarane pian paringaken dhateng sapa sing dituju. Paham ya? Sahabat niki matur malih. Nek mboten kuwasa maos kalimah thayyibah Kanjeng Nabi. Tak pikir kok jan ngeyel ya. Jal aku njaluk upakatan karo wong wedok-wedok. Nalika krungu sahabat matur aku ya mikir, sahabat kok ngeyel temen. Nek cara penemune sampean ndak ya ana wong Islam kok ora iso maca la ilaha illallah ki kira-kira ana apa ora? Ora ana to? Ora ana. Ini kok diusulke niki karo sahabat. Mandang tak angen-angen dawa jebulane sahabat iki cerdas. Ana kok wong Islam iki ora iso maca la ilaha illallah. Napa nggih habisu kok? Wah, sahabat iki cerdas tenan. Ayo, anak bisu ora iso maca la ilaha illallah. Mula diusulke karo sahabat. Akhire Kanjeng Nabi ngendika, nek ora kuwasa maca la ilaha illallah. Wong tuamu dulurmu Islam sing wis mati kok jalukno ngapura dosane maring Allah. Ya men teko cara Jawa ya Allah Gusti. Mugi panjenengan paring pangapura dhateng sedaya dosa kula lan dosanipun bapak biyung kula ingkang sampun seda. Lan dosanipun sederek-sederek kula sedaya ingkang sampun sida. Nek ngono kuwi ndak ra iso.
Anak ngono ra iso pancen samur gelap. Gelem matuli sawahe kok ora gelem. Ya. Jenenge anak ora patek genah iku. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Dados kula panjenengan menika khususnya nek malam Jumat aja do lali. Le do mbekteni ngirim karo tiyang sepuh-sepuhipun karo sederek-sederekipun sing wis padha. Kanjeng Nabi mila dawuh, "Mal yarham la yurham." Sapa wong wektu urip ngene iki ora gelem melasi wong mati, kon tahlilan ora tau mangkat, jak yasinan ora tau mangkat, ya wong Islam ning ora gelem melasi karo wong mati titeni. Sok nek dhek modar ora bakal diwelasi karo wong sing urip. Ora ngandel terusno. Lho niki dikane Kanjeng Nabi, "Mal yarham la yurham." Wong gak anggere gak urip ora gelem melasi karo wong mati, sok dhek nek mati, wong urip-urip ora gelem melasi. Lah mila kita daya dituntun karo Kanjeng Nabi, ijeh urip ki kon padha melasi karo wong sing padha mati. Nek kula sampean wektu urip ki do gelem melasi wong mati, besok nek kula sampean mati, tiang-tiang ingkang tasih urip iki arep do melasi dhateng kula panjenengan. Allahumma wis paham ya Bu? Dieling-eling nggih. Lah ya kabeh do arek sowan to. Kira-kira kapan ya Mbak Du? Ya semeniki kabeh calon ngowan kabeh ning ora bareng. Nek aku namatke kae mbok gedhe kae insyaallah kae sok jemuah. Ya. Ayo ora bareng kok. Wong mati ku ora kudu wong tuwa dhisik, wong nom mati ya patut. Bocah cilik mati ya wong pati kagungane Gusti. Sampeyan lah ya wis cok ikrar to nek salat kae. Angger wis muni Allahu Akbar kae anjur muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mama. Dadi urip mati kula sampeyan nang ngersane Allah. Aja kementhus kowe nek urip. Wah angger kementhus wis ditekek karo Gusti Allah mudar cocotmu. Gini Den. Ya Allah monggo awake dhewe bareng-bareng mumpung isih dadi paringi urip, muga-muga do bisa nindakake ibadah sak derajat sak pangkate, diparingi slamet donyane tekan akhirate. Teng dusun kula diundang. Lah terus ingkang paring dawuh menika kiyainipun mursid tarekahne sepuh Mbah Kyai Dahlan Klontong. Niku mandang wis ngaji kathah nika kok njur ngejak maca selawat nganggo singiran. Singirane niku tak rungokke niku kula nganti spriki tekan sing kelingan. Saben malam Jumat wong neng kubur tilik ngomah niki. Seperune apa? Njaluk wacan ora ketung sak kalimah. Njaluk kiriman wacan Quran ora ketung sak kalimah. Niku lek ngendika ngene Mbah Kyai ngoten. Kula tak pikir ndak iya ya. Tak olah-alik sareng sampun rampung pengajian kula wangsul. Kula niku buka-buka kitab naminipun I'anatut Thalibin. Kepanggih nang kitab I'anatut Thalibin niku juz 2. Niku pancen ana pengendikan. Dadi nek malam Jumat niku roh wong mati niku tilik ngomah. Dadi awet lebar asar dina Kemis niku roh niku pun siap nang latar, Pak. Mun siap nang latar. Nang dalem sing dinggoni nalika urip. Mangke anggere wis manjing wektu magrib deng niku roh niki mancik nang lawangan bengok. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sijnin tawilin wa isnin sadid farhamuni qabla an takunu mislini. Ruwenyo cara Jawane, he kerabatku, he ahliku. Aku iki nang buenan sing suwe mangsane. Gedung buenane kuat, aku ora iso metu saka kono. Mbok iya kowe kabeh padha melasana karo aku sadurunge kowe kabeh dadi kaya aku.
Niki roh niku lek sambat-sambat ngoten. Ming alhamdulillah kula sampean ki lek ora krungu. Leres napa mboten? Sapa sing wis tau krungu sambate ngoten niku? Ah kok upama krungu sampean melu mati kok niku. Niki mandang wis disambati ngono, nyatane keluarga ora berbuat apa-apa. Lebar maghrib ki ora yasinan, ora tahlil, malah dolanan HP. Niki ditunggu karo roh niki. Mangke nek wis bengi kira-kira arep jam 12 niki muni malih. Ya man sakana buyutana wala bisusiabana hal minkum min ahadin yadhkuruni. He anak putu sing nganggoni omah tinggalanku, sing nganggo pakaian bekas pakaianku, sing maculi sawah tinggalanku, sing ngedol Tegal. Ya, ana apa ora Kang? Sing ngedol Tegal tinggalane wong tuane ana apa ora? Sing getuku miyo-miyonane kae. Ah. Mula niku lek ngeleke hal minkum min ahadin yadhkuruni. Apa ana antarane kowe kabeh sing do kelingan karo aku. Niki roh anggenipun sambat-sambat. Kok nganti tekan subuhe dina Jumat ora berbuat apa-apa keluarga niki. Roh niki tasih nenggu. Nganti tekan sedina Jumat niku saya nunggu. Mbok menawa engko lebar jemuah do gelem tahlil. Alah medun jemuahan ora tahlil, malah terus jikuk pacul bablas nang sawah. Niki mangke nek empun manjing asar dina Jumat, roh niki nembe wangsul dateng papan panggenan kumpulipun roh karo glendengan. Upama aku ke iso bali dul, omah sawah tinggalanku tak jaluk bali muni ngono e Kang. Niki roh niku lek glendengan kaya ngoten. Lah mula kula panjenengan daya monggo. Sing kagungan tiyang sepuh kakung putri khususipun kang sampun seda. Kula panjenengan sebagai putra paling ora pendak malam Jumat ki aja lali do kekirim karo bapak ibune. Wong kekirim ki ya ora kudu akeh kok. Nek sing paling utamane ya diwacake Quran sak katame niku paling utama. Anak ora kuat, ayo surat Yasin wis mending lah. Malam Jumat diwacake surat Yasin. Ming nuwun sewu Pak tak enehi pengertian. Nek kula sampean ngirim wong mati diwacake surat Yasin, diwacake ayat Quran, niki sak lebare rampung maca ayat Quran, iki kudu ana donga kirim. Nek ora dianani donga kirim mboten tekan. Niki menurut pendapatnya Imam Syafi'i sing ditulis dengan kitab Iqna juz loro Qurasan akhir. Dibuka nek ora ngandel. Niki Imam Syafi'i dawuh nek ngirim wong mati diwacake ayat Quran iki sak lebare rampung maca ayat Quran kudu ana donga kirim. Lah donga kirim ki sing paling utama cara Arab. Wong donga iki sing paling apik ya bahasa Arab. Ning kepepete ora iso cara Arab lek ndonga teko cara Jawa, angsal Kang. Bar maca Yasin rampung terus ndonga, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad ya Allah Gusti, anggen kula maca surat Yasin mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng bapak biyung kula ingkang sampun sami bangka. Upama kuwi niku kenging teko ngoten niku. Donga cara Jawa ki nek diawali nganggo selawat, ditutup nganggo selawat, ngendikane Kanjeng Nabi tetep ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Paham, Pak? Jadi pendak malam Jumat niku nek ndek wong tuwa wis mati, aja nganti dilalekake. Wong pendak malam Jumat iki tilik ngomah. Ya. Paham napa mboten? Ha nek bisa diwacake Quran, ora ya diwacake surat Yasin. Wah, surat Yasin kepanjangan ayo surat Ikhlas. Surat Ikhlas dereng apal. Upamane urung apal surat Ikhlas ya teko pancen kuwi pancen wis mangsane wacake surat Ikhlas.
Wong Islam kok surat Ikhlas ora apal pancen wis mangsane wacake surat. Ha nggih. Niki lah para rawuh. Mila monggo wonten ing pengetan haulipun Al-Maghfurlah Simbah Kyai Tolhah menika muga-muga Allah maringaken pambuka dhateng manah kula panjenengan sedaya. Bisa ati kula panjenengan niki iso kelingan maring ananing pati. Bab wong urip niku nek ora tau kelingan patine mesti tindakane saya mboten karuan. Ini nek kelingan mati niki njur ora patekno nemen dadi ana reme. Cara wong golek bondo niku angger kelingan mati ora patek gas-gasan kok, Kang. Nek angger ora kelingan mati kepengine mung sugih wis awan ora ngerti awan, bengi ora ngerti bengi, kadang-kadang nerjang-nerjang sing ora oleh ya teko diolehke. Niki nek saking senenge karo bondo ora kelingan karo pati. Nek kelingan kalian pati, insyaallah ana reme. Sembarang tumindakno bakal ana reme. Kula niku njur kelingan hadise Kanjeng Nabi ingkang ngendikaaken yatba'ul mayyita salasun fayarji'u ithnani wa yabqa wahid. Yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Kanjeng Nabi dawuh sing bakal ngiringake wong mati, kula sampean mati niki sing arep ngiringke benjang wonten 3, Pak. Apa? Siji bondo. Loro keluarga. Nomor 3 amal. Ning sing jenengane bondo karo keluarga niki balik mintekan ngarepan luwangan kubur. Balik. Contone krendho sak lurupe ora melu dipendhem. Dibeto wangsul napa dipendhem? Niku bondo. Anak putu ya mintekan ngarep luwangan kubur. Ora bakal anak putu gelem melu mendhem nang jero luwangan. Laras mboten. Sing tetep ngancani tiyang pecah niku wayab ko amaluhu. Amale niki sing bakal ngancani. Iman iku amal apik, imake iku amal ala, tetep ngancani mayit niki nganti tekan sowan nang kersane Allah Subhanahu wa taala. Mula monggo kita sareng-sareng saka sithik lumpuk-lumpuk amal sing arep gesangu mangkih nek kula sampean sak wanci-wanci ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti Allah. Wong sangupati niku tak pikir-pikir mboten sah kathah-kathah wernane kok. Nek jar kula sangune nek kepengin slamet ki namung kalih kok. Apa? Siji iman, loro amal soleh. Wong mati ki anggere tetep imane sangune amal soleh beres, Kang. Wis nang kuburan bakal bungah padang jembar kubure. Ane mboknya bandane akeh, modar ora gawa kok. Leres nang mboten. Walah gawe omah nganti entek pirang-pirang miliar. Tuku kendaraan regane apik. Mandang mati, ayo wis. Kira-kira montore gawa nang luwangan ora kan. Ya tinggal. Angge nek sing ditinggali bondo iki iso nanjake. Iso dadi celengane sing mati. Anak sing ditinggali bondo ki lek nanjake ora bener. Montore malah didol, ge main. Ah wis kono. Nang kubur tambah kamplengi karo malaikat niku. Niki lah para rawuh sedaya. Saking menika monggo kanthi pengetan haulipun Mbah Kyai Tolhah kula nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala muga-muga ati kula panjenengan sedaya dibuka dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dados ati sing bisa padhang lan bisa kerasan dinggoni iman. Bab kula nek matur iman niku dadi deg-degan nih Kang. Estu Kanjeng Nabi niku lek ngendika al-imanu hahuna. Al-imanu hahuna. Kanjeng Nabi ngendika karo nunjukke nganggo penuding teng dada kiwa. Al-imanu hahuna. Iman ki karo Allah dipapake teng ati kula sampean kabeh. Teng ati.
Tur imane dipapake teng ati ora kok njo terus nggogok magrok mboten, lunga teka e Kang. Culat-culut. Mboten terus nggogok. Ha kok ngoten? Ha wong Kanjeng Nabi dawuh kok. La yasriku sariku hina yasriku wa huwa mukmin. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mukmin. Kasarane tembung menungso ora kelakon nglakoni maksiat selagine atine kenggonan iman. Jadi nek kula payan pas maksiat kae imane lunga saka ati lho Kang. Paham mboten? Nek do ngaji ngoten iki insyaallah imane anteng. Ning kok mungkur saka kene gek tekan dalan kono kadang imane wis lunga. Ha kok ngoten? Ha wong njero glendreng kok. Nek glendreng niku maksiat napa mboten? Bali nang dalan kono takon karo sapa Kang dhewe. Jono ra mangkat wah terus glendreng jono. Ha niki maksiat. Nalika glendreng niki iman niki lunga saka ati kula sampean. Aku pas glendeng ki sambar mledek mati insyaallah bi ghairi hisab. Lek mlebu neraka kuwi lho Kang. Awang mati ora nggawa iman mosok pangan ke swarga swargane sapa. Lho niki angele njaga iman niku teng mriku niku. Mula kula panjenengan sedaya niki monggo lah imane dijaga supaya apa atine dijaga supaya iman niki kerasan manggon nggone ati. Nek kula kelingan dawuhe Rama Kyai Sirat, Mbah Kyai Sirat Agung. Nek saben lebar salat fardu 5 wektu. Kapan wis assalamualaikum warahmatullah as'alukal fauza bil jannah. Assalamualaikum warahmatullah as'alukan najata minan nar wal afwa indal hisab. Sadurunge maca istighfar niku Mbah Kyai dawuh kon syukur nikmate iman ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Ora ketung ming sepisan. Saben lebar salat fardhu 5 wektu salam kok gelem ngucap alhamdulillah ala nikmatil iman. Mbah Kyai dawuh mati sak mangsa-mangsa. Wong ki arek diparingi mati sing tetep imane. Mergo mensyukuri dateng nikmatipun iman. Saking menika monggo ditlateni. Kok ngono barang kuwi nek ora ditlateni kaya teko ngoyak sing gedhe-gedhe ya nek kecandak. Nggih ngoten. Lah niki kaya ngeten iki perlu ditlateni. Ketoke sepele, tapi niku nek Gusti Allah ngijabahi dados lantaran bejanipun kula panjenengan sedaya. Kula niki ngene wong ngrungokke ngaji Mbah Kyai Sirat niku awit rada alit kok kula biyen cok dijaki kali simbah kula ki griyane mlampah metu giren anu liwat kertek sasak mlaku saking geger tekan payaman niku kula niku kathah nyelengi ngendikane Mbah Kyai Sirat niku ora dikathah. Mbah Kyai Sirat niku nek cara kula ngarani ulama yang tidak ada duanya. Sak lebare Mbah Kyai Sirat ki urung ketok tukul kiai sing kaya Mbah Sirat. Masya Allah. Jembare nek dimaturi bab hukum niku ora tahu kesulitan, ora tahu nolak, tur lek paring jawaban ki sing takon kok teko lega. Lega mudeng. Wong kula nate dipun ngendikani kalian Ustadz Sagaf. Wonten tiyang niku matur kali Mbah Kyai Sirat. Rama badhe matur, apa nyawa niku lanang napa wedok? Jajal sing ditakoki niku nyawa lanang apa wedok? Iki nek cara kula wis mumet kok arek jawab kok. Ning Mbah Kyai Sirat niku kok sekeca sanget. Hak ndoke lanang apa wedok? Mintek muni ngono kuwi. Niku tiyange kok wis mudeng to. Ora dijawab muni lanang apa wedok? Hak ndoke lanang apa wedok? Niki tiyange mudeng. Oh nek ngono nyawa ki ora lanang ora wedok wong ndok ki ora ana titenane lanang wedok. Niki Mbah Kyai Sirat, masyaallah. Kula jan sanget-sanget kemutan. Lah nek kiai saiki sing kaya Mbah Kyai Sirat jembare wah ora ana. Wah, saiki sak teruse kula tak ngomongke sasi sura wong ki pas sasi sura ya Kang.
Gitu? Sasi Sura niku nek jaman cilik kula tiang-tiang nggen kula mriku mastani sasi Sura sasi sing angker. Nek kene mbah sami ya. Nggen kula niku jaman alit kula nek wulan Sura ndadekke nganten anak wulan Sura mboten purun. Nyupitke anak nang sasi Sura mboten purun. Ngedeke omah sasi Sura mboten purun. Kula nganti nate matur kok. Mbah, napa nang? Kenging napa nek sasi Sura kok mboten angsal dadi nganten? Oh alah nang, nek sasi Sura kuwi dadi nganten sok majer. Jarene. Ha nek sasi Sura kok mboten angsal supit kenging napa? Oh alah nek supit sasi Sura kuwi kuntringen ora iso gedhe. Niku jarene tiyang sepuh. Nek gawe omah sasi Sura mboten angsal. Oh, gawe omah sasi Sura gelis mati. Mulane para kula tak selidik-selidiki nanggon kitab niku jebulane bener. Sasi Sura iki sasi angker, sasi sing rekoso ning kanggone wong kafir yu. Wong kafir iki sasi Sura pancen sasi sing rekoso. Nek kanggone wong Islam sasi sing barokah. Sebab napa? Wulan Sura niku wulan hijrahe Kanjeng Nabi saka Mekah nang Madinah. Nalika Kanjeng Nabi hijrah dhateng Madinah, perkembangan Islam luar biasa. Niki wulan berkah. Ha nek sasi Sura kanggone wong kafir pancen wulan rekoso. Sebab Raja Pirngon kuwi kerem nang segara modar. Ya sasi Sura. Ya, paham napa mboten? Raja Namrud iki modal mergo ngobong Nabi Ibrahim, Raja Namrud modar sasi Sura. Dadi wong kafir-kafir biyen ki mati do sasi Sura. Mula sing wong kafir saiki ngarani nek Sura iki sasi angker, nek wong Islam aja muni angker. Sasi sing barokah. Kula pun mbuktekke yu. Zaman kula niku tahun 82 ajeng damel griya. Kula wis tak itung iki kok arek tak lekasi tanggal 1 Sura. Niku pancen ngen kula dereng wonten tiyang kang damel griya nang wulan Sura. Kula niku ngawali tahun 82 kalih wingi niku. 1982. Lah kula nalika semanten lebar iki diprotes karo wong tuwa-tuwa. Nah, dalem Pakde. Sampeyan kok wani-wanine sasi Sura kok nglekasi nggih omah kuwi nganggo pitungan apa? Ampun kula itung Pakde. Itung kula sak remet niku hasile itungan nek gawe omah sasi Sura iku gelis dadi engko nek wis dadi gampang teko rezekine. Apa iya nggih niku pun itungan kula. Wah nek ya ora ngono nak. Ah mboten Pakde. Akhirnya kula teko nekat, tanggal 1 Sura tak guduk. Ha kok muni iso nek tas Sura gawe omah gres dadi jadi cara pitungan lahir Pakde, bab tanggane ora do gawe. Kula gawe lanjut tanggane ora gawe lak ngewangi. Dadi kula lek gawe omah kok sing ngewangi gres dadi. Niku tak buktekke tenan Kang. Kula tanggal tunggal Sura niku nduduk fondasi niku omah niku ming 17 dina niku wis kena tak nggoni. 17 dina pun kena tak nggoni yu. Sebab napa? Ha sing ngewangi akeh wong do lega. Niki. Mandang wis diadi, dilae pondok niku nembe prei terus do mlebu. Ha cah pondok niku lek teko lak do sowan kiai ini lak nggo oleh-oleh. Ana sing nggawa jeruk, ana sing nggawa rambutan, ana sing nggawa pelem, ana sing nggawa tempe goreng, ana sing nggawa tahu macem-macem. Mandang mlumpuk akeh kae kula sanjang kalih bojo kula. Bu, dalem iki panganane ditata nang amben kono. Aku tak ngaturi simbah-simbah sing maido aku gawe sasi Sura. Niku tiyang sepuh nggen kula niku ana wong nenem tak jemputi. Tak aturi tindak nggen kula tak jemputi kula kongkonan bocah kono mbah kae dijemput kon rene. Enten apa Pak? Wis ora mung takon pokoke kon rene. Digoncengke. Sareng sampun dugi tiyang nenem kula sanjang. Monggo Mbah. Panjenengan buktekaken
kula gawe omah sasi sura nyatane gelis dadi lan mamang dadi rezekine teko niki. Kula tuku ya ora, golek ya ora niki teko karepe dhewe. Monggo dikersake, malah do nangis. Ning lebar ngono iki kaya ijeh ngomong kuwi lak sampean nak kiai, nek aku ya ora wani. Karuan. Niku sasi tur. Sasi sura kuwi sasi sing akeh berkah. Ya Bu ya. Kula gawe pondok ingkang saged gen griyana tak lekasi tanggal 1 Sura Kangge. Tahun 86 ngelek gawe aku. Kula teko nekat mawon. Nderek apa dawuhe Kiai Sepuh. Ning nyatanipun paringi slamet. Dadi sampean ya aja mamang nek sasi sura sasi barokah ngono wae. Ya. Lan Kanjeng Nabi dawuh. Nang wulan Sura ki ana dalu sing istimewa. Dalu sing karomah. Ya kuwi malam tanggal 12 wulan Sura. Niku bengi sing banget keramate. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh, "Khamsu auqatin la turaddu fihinna du'a." Ana wektu 5 wektu sing nek gawe ndonga, dongane ora bakal ditolak karo Allah. Disebut karo Kanjeng Nabi Lailatul Asyura, malam tanggal 10 wulan Sura. Mula sok malam tanggal 10 do mujahadah nenuwun. Penuwunan panjenengan malam tanggal 10 ora bakal ditolak karo Allah. Paham mboten? Mula nang tanggal 10 Sura Kanjeng Nabi le dawuh tawisipun. Sapa wonge gelem poso nang tanggal 10 Sura karo Gusti Allah nomor 1 arep diparingi ganjaran kaya ganjarane 10.000 malaikat fi kitabihil karim. Walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai, para pinispuh lan para sesepuh, samudayanipun ingkang tuhu kawula takzimi lan kawula dhereki. Sumrambah dhateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati dening Allah. Pinaring ana kesehatan lahir batin, pinaring ana umur panjang ingkang barokah, pun paring ana kejembaran rezeki ingkang halal barokah, putra wayah dados lare ingkang sholih sholihah, pungkasan kita sedaya muga-muga dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat sonten menika pribadi kawula katakdiraken dening Allah saged silaturahim dhateng panjenengan sedaya kanthi boten manggihaken alangan. Lantaran kula dipun timbali dening keluarga saking almarhumah Ibu Sulastri ingkang kawula kadhawuhan nderekaken acara 1000 dintenipun. Lah muga-muga pisuwan kula menika pikantuk ridane Allah lan saged mbekta kemanfaatan awit donya ngantos akhirat.
Bapak Ibu lan para rawuh. Matur bab ngupakara wong mati. Niki cekak aos mawon. Kula mboten badhe matur kathah-kathah mumpun jam gangsal. Ngupakara wong mati niku nek didelok hadise Kanjeng Nabi ngeten, Pak. Kula nate buka nang hadis Kanjeng Nabi dawuh. Idza matal mu'minu hamaruhuhu haula darihi syahrun fayang duru ila man khalafa min iyalihi kaifa yaksimu malahu wa yu'addi duyunahu. Cara Jawane nalika ana wong mukmin ki mati mbuh lanang mbuh wedok niki rohipun sakwise mati niki rohipun le mubang-mubeng nang kiwa tengen dalem sing dienggoni nalika urip niku jaman sewulan, Pak. Dadi ruh niku mubang. Perlu apa? Ngendikane Kanjeng Nabi ruh le mubang-mubeng nang omah jaman sesasi payang duru ilaman kholafa. Arep ningali anak putu sing ditinggal mati kuwi sakwise tak tinggal mati priye? Do genah padha koclok. Nggih. Dadi wong mati ini harus mati preso lho yu. Asing didelok apane? Aku mati ninggal bondo. Bondo tinggalanku ki lek ngedum bener apa ora? Niku dipun presani. Wong nek ditinggal mati sing tuwae kadang-kadang rebutane. Nggih napa mboten? Sing paling pinter dhewe iki nalika gering sak durunge mati kuwi dicedhaki, diomong-omongi terus disodori kertas. Mbah monggo kula suwun tapak asma tecap jempol pupung simbah tasih sugeng. Ala ya ora mikir meni ben apa ya to oh iya. Jebulane nang kono kuwi surat sing ditulis nang kono kuwi unine sesuk nek aku mati sawah kidul desa sawah kulon desa, sawah wetan desa, lor desa kowe kabeh edan ngono. Ah niki wong mati niku wau ruwen ngelok sing kok ngono. Payang duru ilaman kholafa. Sing nomor loro didelok meneh aku jaman uripe sadurunge mati ki ndek utang. Ana kalane utang karo Allah mergo aku nalika lara ninggal salat. Ana kalane utang karo menungso nalika aku sadurunge lara ndek utang karo si fulan semene. Iki utangku maring Allah, utangku karo padha-padha, iki karo anak putu do disauri ora. Iki sing sedo ngerti kan. Aja kok duwe penemu. Tenang, bapak simbok mati. Ora ana sing ngaru biru. Ndasmu njeblok. Jadi sing sedo niku preso. Lah sak sampunipun roh niki setunggal wulan mubeng-mubeng nang dalem sing dilenggahi wis preso karo anane anak putu. Kalayan Allah roh niki mau dipindah didokokke nanggon papan panggonan saengge ngubur jasade ruh niku. Nang kuburan karo kene kuburan kono sing ngubur Mbah Sulastri. Niku pirang dina roh niku didokok teng mriku niku setunggal taun, Kang. Ruwe niku lek gogok nunggoni jasade niku setunggal taun. Lah perlu apa? Arep ndelok anak putu. Sakwise tak tinggal mati aku dikuburno kene do gelem nileki apa ora. Wong ana kok karo mbahne nalika urip gemati mandang mbahne mati blas ora tau ziarah nang kuburane. Ana apa ora? Aku ngerti wong-wonge rene kok ndene. Ben krasa. Paham ora mboten? Niki roh niku ngerti. Jadi nek anak putu ki ditinggal mati karo mbahne atau bapak. Nek wis setahun didokok teng mriku,
rohe tiyang mukmin niki wau kalih Allah dipindah malih. Dipindah teng pundi? Dipindah nang papan panggonane kumpule ruwe wong mukmin sak ngalam donya. Kanipun Imam Abu Hurairah ruwe wong mukmin iki dikumpulke nang telehe manuk sing manuk iku rupane ijo, uripe manuk niku nang swarga. Jadi secara tidak langsung wong ki nek matine diparingi tetep imane niku sadurunge kiamat iki wis dipapakke nang swarga. Mula awake dhewe iki do penuwun karo Gusti Allah. Sesuk kapan-kapan ditimbali paringono mati sing husnul. Paham napa mboten? Wis iki dieling-eling lho yu. Dadi nek wong tuwa wis mati iki anak kudu rumangsa. Aja nglalekke. Nggih. Malah kula nate ningali nanggon kitab I'anatut Thalibin. Ha iki sing duwe sing iso maca kitab goleki engko tak udohke. Ya. Niku ngendikanipun ruwe tiyang pejah sing mukmin niki wau. Niki nek pendak malam jemuah iki bali Kang. Bali nang omah. Awit lebar asar dina Kamis niku ampun tata-tata nang latar. Roh niku. Mangke anggere magrib jeng niku wis manjing nang ngarepan lawang niku bengok roh niki. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sinin tawilin wa isnin sadid far'amuni qabla an takunu misli. Cara Jawane, he kerabatku, he ahliku, ayo anak putuku, aku iki nang buwenan sing suwe mangsane, bodong buwenane kuat, aku ora iso metu saka kono. Apa iya kowe kabeh mbok iya padha melasana karo aku sadurunge kowe kabeh nusul aku. Niki roh sambat kaya. Dadi wong mati nek ora dikirim susahe pol. Malam jemuah niku njaluk kiriman. Wis ditunggu lebar maghrib kok anak putune ora malah ngirim malah ndelok TV. Ditunggu. Mbok menawa engko lebar isa, nganti isa urung rampung. Ditunggu mbok menawa engko jam 12. Mandang rampung le ndelok TV mapan turu. Niki roh terus bengok malih. Ya man sakana buyutana wala bisu siabana hal minkum min aadin yadkuruni. He anak putu sing nggoni omah tinggalanku, sing maculi sawah tinggalanku, sing ngedol Tegal tinggalanku. Apa ana kowe kabeh sing do kelingan karo aku? Niki roh niku susahe pol. Kula sampean iki mulane tinggal mati wong tuwa mbah atau bapak aja do lali lek ngirim. Malam jemuah kok ora kober ngirim bapakne mbokne sing wis mati. Oh alah dul. Mbok kelingan. Wong ya nek sing mati ki ora babar pisan wong mati ya tertinggal to yu. Ninggali omah nyatane gelem ngenggoni. Leres. Ninggali kendaraan gelem nunggangi. Leres. Ninggali sawah gelem maculi. Ninggali Tegal gelem ngedol. Ayo, ndane ra ngerti. Sing gitu kumiyo kae. Ah ngono kok kon ngirim bapakne mbokne sing mati jan ra gelem jan anak sambrenggelap tenan. Nggih napa mboten? Nggih. Kula sampean sebagai anak putu aja do lali. Kanjeng Nabi paring himbauan. Irhamu mautakum. He wong sing padha urip-urip. Kok meneng wae to? Urip apa mati? Andine kok meneng wae? Tak baleni ya. He wong sing padha urip-urip. Lah ngono ki jenenge urip tenan.
Kanjeng Nabi le dawuh, kowe kabeh wong sing padha urip, padha duwe rasa welas asih karo dulur-dulurmu, wong tuamu sing wis padha mati. Niku himbauane Kanjeng Nabi. Kula sampeyan kon melasi karo wong mati. Zaman semanten wonten sahabat ingkang matur. Badhe matur Kanjeng Nabi apa? Caranipun wong urip melasi wong mati nek kados pundi? Carane kados pundi? Kanjeng Nabi lek dawuh bisa sedekah. Nek bisa ngetokke sedekah, diwehke fakir miskin, sanak sedulur tangga teparo, ora mang maca apa-apa. Teko ngetokke sedekah ati niat ingsun sedekah, ganjarane tak kirimke bapak simbok sing wis mati. Ganjarane tak kirimke Pak Gedhe, Mbok Gedhe, Pak Cilik, Mbok Cilik, sapa kakangku sak patu. Niate teng ati nipun cekap. Sahabat matur malih. Nek mboten kuwasa ngangge sedekah Kanjeng Nabi. Lan mboten gadah bondo. Kanjeng Nabi dawuh. Wong Islam sedulurmu sing mati, wong tuamu sing mati kok wacakno ayat-ayat Quran. Syukur bisa 30 juz katamke. Nek kuat. Wah mboten kian Mbah Kyai, ayo surat Yasin. Wah surat Yasin kepadangan, ayo surat Ikhlas. Surat Ikhlas dereng apal. Upama